Iwang Agung mugi ngayomono marang Mrojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Nuniki yayi sakalan kung bombong raus yang mana pun ini ngerokok yang Ndorowati dupi kula tampi timbalani pun kadang kula yayi Prabu Ngamarto sampun ngaku lo tampi akan karyo bombong mana pun ini ngerokok yang Ndorowati namun kemarin kula ngaturakan pun dia setapan pun ini ngerokok ke wolo kula aturi nampi yayi Prabu Darmaji kula pun dicundok yang panglinggo murdo amamahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasrecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawono nok nggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun rakanto ing Ndorowati dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa sesemban kula Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Bathara wayah betul jagat partiin Tendro Jala Dewaku yayi tansah pinayenganing kawi dadan liring sambi kala sawanipun ing raka ing Mandura manggih Basuki sawan kula niskala namo kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing raka Kewala. Kula aturi nampi ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhuk ing panglingga murdha mboten langkung kasekecan wong genjengan dika lenggah Koko Prabu Mandura kawula nur niki sampun mboten kirang mriki wiswanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika wonten ing Mrojeng Ngamarta Yayi Prabu Darma Aji Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku sawetara lenggah ora ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturke sembahku katuro kadangipun kakang Werkudara yo yayi sing gedhe pangapuramu yen to piranganing para nayaka punggawa negara Ngamarta munggah Yayi Prabu Darmaji ngaturake sembah kawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun kakang nanging aja lara atimu yen sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang paripaksa sembahing siadi ora tak tampa wah salahku apa luputku nggon ngendi dene aku ngaturake sembah ora mbok tampa ya to pancen Werkudara nandang luput dosa apa sing bakal ndak sandang aku ora bakal selak Werkudara Kresna kakangku piye aja kaduk ati ajron menampa Werkudara siadi ora nandang luput tu merapun kakang nanging ngerti yo piyayi para kawula sak negara Ngastina kene utawa wong negara Ngamarta kene padha weruh kabeh yen to ora ana ing sinembah dening Yayi Werkudara kejaba mung sang dewa ruci yo sang ruci Bathara aja kok jamak lumrahing titah swantah nadyan dewa wae ora ana ing kuat nampa sembahing Dimas Werkudara lah kok ora kaya sak gedhakan iki sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kelawan pun kakang apa ora kleru mengko sawise pun kakang nampa sembahing siadi mengko gek ana apa-apa ing tak sandang mula sing gedhe pangapuramu sembah Werkudara ora tak tampa mung pangestuning Kresna wae tanpa ana sena ora sudi lho ora sudi piye wah kowe ora lahir batin nampa sembah Werkudara kowe ora saguh nampa sembah Werkudara nadyan kowe pangestu nono Werkudara pangestumu ora bakal dayani uripe Werkudara mulo sing gedhe pangapuramu yen to pangestumu ora tak tampa wis Kresna kula wonten dawuh sore-sore aja ngejak padu sembahe Werkudara katampan ana mengko ndak malah gegeran ning Praja Ngamarta Werkudara nadyan kanthi rasa tida nadyan kanthi rasa kepeksa sembahing Werkudara tak tampa
pangestu ning pun Kakang tanpa nono ya Werkudara. Kowe nek no kono kapan-kapan tak jupuke. Kowe sik to. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal ilang. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi rasa kepeksa. Mula pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa. Yang ngono kanthi rasa kepeksa pun Kakang kudu nampa sembahing Siadi. Yen perlu aja kanthi rasa kepeksa. Wong nampa sembah kanthi kepeksa kuwi tegese ora tresna lahir lan batine. Tresna. Kuwi wonten dawuh, wis to. Mengko malah ndodro tekan dindi tanpa ono sembahing Werkudara. Werkudara? Nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lega-legawaning pun Kakang, pangestune pun Kakang tanpa ono. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kula mulenggah. Iya ya, Werkudara ora kurang kepenak. Bule kakangku aku ngaturake sembah. Bule kakangku. Aku ngaturake sembah. Wah, bule kakangku aku ngaturake sembah. Koko Prabu? Nggih. Menika sami kemawon kula dipun peksa kedah ngrampungi perkawis kula lan Werkudara. Nanging Koko Prabu mboten nampi sembahipun Werkudara pancen tak jarak. Lho. Mboten dipun jarak. Sababipun menapa? Lho, Werkudara iki mesti wis ngerti. Yen to jenenge Baladewa iku ora mung siji Baladewa tok, waning pinta Kakrasana Jaladara. Kuwi jenenge Werkudara kabeh. Lah kok sirikanku disebut sak nggon-nggon. Mongko wong semene akeh wis padha ngerti yen to Baladewa kuwi ciri getheke bule. Lah kok ngundang Werkudara ya apik, Kakrasana ya apik, Balarama ya becik, kok ngundang bule sak penake dhewe? Ora ngergani karo Ratu Mandura. Oh, ngaten to. Iya. Werkudara, nggih. Bule iki rak ciri getheke Kakang Prabu to. Lah kok dadi Syadu ora nyebut Kakang Prabu Baladewa utawa Kakang Prabu Balarama, kok malah nyebut bule iki rak ora becik. Mergo bule kuwi ciri getheke Kakang Prabu, bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Kowe aja bola-bule ya Werkudara, njaluk tulung balen ana ping 10 engkas. Werkudara leren kok kowe malah bola-bule. Wah, yen pancen ora seneng. Sarta ora gelem nganggo jeneng bule, kowe gugato ning kayangan. Matura para dewa sabab apa kowe dilairke kok wujud bule. Sing apik wong urip meneng alam padhang kuwi nampa panane karo dawing dewa, pasti ning kodrat, pasti ning sing maha kawasa. Yen kowe blegermu bule, aja wirang, aja wegah diundang bule. Kuwi kanugrahaning sing gawe uripe tumraping Baladewa Mandura. Aladalah. Yo. Werkudara ning tak jaluk kanthi banget gandeng iki ning kedaton ika kae para priyagung. Sirikaning pun Kakang aja mbok sebut sak nggon-nggon. Pun Kakang jaluk unggahno derajating kadhangmu werda ing Mandura. Yen pancen kowe wegah disebut bule, Baladewa kakangku aku aturke sembah. Lah rak ngono penak to. Pangestune pun Kakang tanpa nono. Ndak gegegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa, pangestune pun Kakang tanpa nono. Kula pundi ngejimat Koko Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya, Janaka ndak tampa. Pangestune pun Kakang tanpa nono. Kula pundi ngejimat paripih. Mboten langkung kasekecakmu anggen jengan dika lenggah. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praprapatanipun Kakang. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praprapatanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu kula ngantarake sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngantarake sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya ya nek kula sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang tanpa nono. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestunipun Kakang bae tanpa nono nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe. Lha nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan san Koko Prabu. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi menawi dipun keparengaken kula nedya cemadeng dawuh wonten wigatos menapa dene paduka rawuh inggih boten cecala ingkang saderengipun menawi utusan gandhek sak kembaran agengipun paduka utusan Ayaka ing Ndarawati saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati Koko Prabu jagat kawasisan niku Bathara Wayah Bathara jagat. Yayi, nadyan nembe kawiyo sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinudul puyuk. Pangraosipun ing Ndarawati.
Namung semantono tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Ndarawati sabab wong salwangsul kula ngraosaken pendak-pendak kula sowan dhateng Raja ing Amarta menika tanpa beda kados dene wangsul dhateng Raja ing Ndarawati. Mila kula suwun kanthi sanget mangsa kala mbincang menawi para kadang-kadang kula para Pandhawa wonten kaludangan wekdal ing kemirunggan nedya tetinjo dhateng Raja ing Ndarawati kaicalna jigo kalawan pekewu Durgama sangga runggi. Ndarawati karengku kados dene Amarta, Koko Prabu. Baladewa semanten ugi kedah mekaten pangraosipun. Ya, Kresna. Pun kakang mungkari manut. Ngaturaken sembahing tanpa pindhan. Dene mekaten wiya sing pangandika Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ing mekaten Koko Prabu, tumunten kula nyedya cemadhong dawuh. Menawi kepareng kawedhari ing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang rayi Ngamarta. Menggah wigatosipun dene paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jagat wasisaning Ubanara Yayi. Kula wonten paring ngadhawuh, wale-wale menapa? Semanipun ing Raka Ndarawati ing sepisan tetinjo dateng jiwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bakya sekti jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening barokahing Gusti Ngakarya jagat dene angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun Raka ing Ndarawati dinten sak mangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ingkang Raka ing Ndarawati Yai Prabu Darma Kusuma. Handra hinggang puswito rum kasiliring samirana mri saken kejut raos sing manahipun ing rayeng Ngamarta dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati mengkusu raos ing kados pundi Koko Prabu Yayi wale-wale menapa udo kawis sampun tigang condre tanglenggane godi dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi melaking Jawata kathah para kawuling enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang geng klo budi doyo sepados maluya akan projo sarono ngrawakan para brahmana winase sewa sugotom yang para nimpuno sepados nambak rengkaning projo para diringkat tindakan gagar wigartan antuk karyo mongso kalau ingin sampun klo tetepaken wancini pun nanggoro kasih kula sare narite sesemek ron rojo mula bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning dewa bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyan tubut repotipun ing Raka Indrawati. Mekaten Yayi. Eh, Yayi. Boten nampa kula arep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wanci njing. Yayi Prabu Durwati sampun mrapteng wonten para Jemandura, sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura. Piyambakipun matur waloka dhateng Raka ing Mandura bilih. Sowanipun diangranti dhateng Raka ing Mandura supados sowan wonten negari Ngamarta. Kula kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ingkang kunjuk dhateng paduka Yayi Prabu Ngamarta. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman Pegebluk ing ngemadal saliring soto. Mila boten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yayi Kresna babar wisan boten. Namung boten namung sepisan kaping kalih pendak-pendak para Pandhawa menika nampi peteng Yayi Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pendak Pandhawa nanipun ribet, Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Jagat sampun dados paseksen bilih. Kalih-kalih ing atunggal menika Ndrawati lan Ngamarta, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila terus sanget panyuwunipun Raka ing Mandura dinten sak mangke keparenga wonten suka lilaning penggalih paduka Yayi Prabu. Keparenga suka pepadhang dateng kawontenanipun kadadan kula ing Ndrawati nggih menika Yayi Prabu Sri Bathara Kresna menika Yayi. Inggih. Koko Prabu. Namung semanten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Namung lebet kadadan kula sekawan menika para Pandhawa menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan lan kadang kula para Pandhawa sanesipun lebet Werkudara Janaka miwah kembar. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara arep kakang opo? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mesthi ning sira Yayi wis midanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Dimas munggo penemune ning si Adi kepiye? Wah. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro. Waton dadi sarana waluyane Praja Ndrawati. Werkudara ora bakal wegah. Mengkono Dimas yo. Arjuna kula wonten maring adawu. Penemuning si Adi kepiye? Nadyan paribasan kula kedah manjing tumangkat. Badhe kula lampahi waton dados sarana waluyanipun Praja Ndrawati Koko Prabu. Dimas kembar matura marang pun kakang. Inggih. Nadari ingkang rayi sawu jajar kadawan mlampah ing tebih. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Praja Ndrawati Koko Prabu. Nadyan kula kadawan beto barang ingkang awrat. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun Praja Ndrawati Koko Prabu. Koko Prabu midhangetaken kesaganipun para kadang sedayanipun jagat wasesaning Bathara Wayapura jagat. Han dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing Raka Ndrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah tatindaken dening para Pandhawa supados saged damel pepadhang negari Ndrawati Koko Prabu Yayi. Malem-malem menapa? Sasmitaning jawating sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyan tubut repotipun ing Raka Ndrawati. Menapa ing kedah Pandhawa tindakaken boten sanes kejawi namung keparenga paduka Yayi Prabu paringa ngampil wujuding pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Praja Ndrawati Yayi Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen permana kanca sikur ngrakit nawang sesongko ong naline ndrembek marwa sing sangka Katri kumulung mangrembak, katri kumulung mangrembak ing wadya kurdha kura, kurdha kura reka kiri kiri, oh.
sida madyaning Pasewan Agung. Nalika semanten sami midhangetaken panganggalipun nata ing Darawati tuhu nalindra ing wicaksana wasis. Tinampi nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Andadosaken legeng panggalipun nata ing Amarta Prabu Puntadewa. Mila meger meger datan mubah, datan musik Yayah Pratima kencana. Pratima tegese golek kencana Mas nganti sumara cahyane nata ing Amarta nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyo pinangka wardu kantun ujar magenten wadu jar wakeca. Nginango durung abange durung manding dasaring pentala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangeping mriku sebar ponamu apa to kang dadi darurane? Ora ana macan saka orang ing Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel putranipun Kinasih Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petruk Kanthong Bolong Sumawon Klira Bagong. Ingkang wantun mancat pontriti minggah datulaya miyak kang samya sumewa dadi umbyaing para kawula kanca piyak ana daya minggir dalu dalan minggir minggir. Silaniro
nastaniro kalih nastaniro kalih pisan yen ngandika makawe obro ndika magawe obronto Prabu direngan tos purnanggen kula nampi sabda pangandika maduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Pandhawa ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan nganti dhateng kadangipun inggih menika Panakawan Bagong Kaka Prabu jagat maestu kula wayah tur jagat inggih kula ugi sampun ngawuningani bilih Petruk sowan. Monggo Petruk menika tanpa tinimbaran anggenipun sowan mbok menawi Petruk wonten wigatos. Kaka Prabu, nggih. Panakawan sami sowan, Petruk kalian Bagong sami ngabiyantara wonten ten negari Ngamarta. Lho la iya. Pun Kakang ya wis wanuh. Ning nadan dikaya ngapa gandeng Petruk kuwi panakawaning para Pandhawa. Mbok menawa Petruk duwe panjaluk. Petruk duwe pepenginan sarta Petruk bakal darbiatur ing kunjuk ngersane kaya Prabu Darmakusuma. Yayi. Awon saya lepat restu mulih katimbal nomor apa wigatosipun Petruk sowan. Mbok menawi Petruk mangke wonten atur ing badhe kakungkur jaga ngerso paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kaka Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula diandangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Kula semanggahaken paduka Yayi Prabu Darmaji. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu panakawan. Panakawan Petruk nun amit pasang kalimantabe tinebine kula duni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepate ngatur kula diagung pangaksami tansah pinawenganing kawidadan niring sambi kula sowan kula tebi saking rubeda kemareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Gusti kula sananata Prabu Darmakusuma iya panakawan Petruk ndak tampa pengestu ning sun tampanana panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing ngasantosan sinuwun paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula diweji iya panakawan Petruk prayogakno lho nggih sampun mboten kirang prayogi panakawan Wan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan nun amit pasang kalimantabe tinebena iki lho duni dumawaing tawang-tawang sinuwan sinuwun nering sambi kala bekti kula kunjuk ngersa paduka sanata Prabu Puntal Dewa Negari Ngamarta iya panakawan ora kaya sak gedagan iki ganep tata kramamu nun inggih ngapalke turut dalan iya pengestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Pangestu kula aturi nampani. Lho. Wis gong kuwalik kok ya wis ditampani wis ditampani wis rampung tekan semono. Oh ya, heeh. Kowe nek ora tak kode aja omong lho kowe ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Siap, siap. Petruk kantong bolong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Petruk. Pengestuku tanpa nono lho niki sangat anggen kawin dadosaken jimat panakawan Bagong padha rajo sak praptamu pengestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun iya Bagong pengestuku tanpa nono lho niki sangat anggen kawin dadosaken jimat panakawan Petruk padha rajo sak praptamu panakawan Petruk kantong bolong padha rajo sak praptamu pengestunipun Ndara Baladewa wilujeng bukti kula kunjung nggih Den. Yo, pangestuku tampan ana. Lho niki.
Bagong Podorarjo Saprabtamu. Ponokan Bagong Podorarjo Saprabtamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo, Gusik. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Perkawis napa? Aku tak takon karo kowe derajatmu ning Negara Ngamarta kuwi apa? Kula batur, ana kawan. Terus kowe ning kene iki sowan sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Apa ana tata carane nek unggah-unggahmu yen ning atase kuwi batur, kowe sowan ratu kok ratune tok jak salaman ki anggape ratune iki wong tuamu napa piye? Hmm? Mesine kudu laku dodok kaya Petruk. Kowe tanpa laku dodok Yai Prabu Darmakusuma tok jak salaman. Apa Yai Prabu Darmakusuma kuwi wong tuamu apa mbahmu apa ponakmu? Gong, aku ra wis omong to ning kraton iki nganggo tata krama. Kusik to. Saiki dijelaske perkarane. Iki sing nesu sapa? Sinun Prabu Mandura. Merga mbelani Sinun Prabu Darmakusuma merga aku ora nyembah, ora laku dodok ning ngarepe ratu. Heeh. Nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa. Kono kawan Bagong kena ngapa? Sampeyan kula jak salaman gerah penggale. Ora Bagong, kuwi dadi rungokke. Wong sing dadi ratu e ora apa-apa kok. Ratu kono-kono dong bingungi. Ngeten nggih sinuwun Baladewa. Piye? Niku nandhake nek sinuwun Prabu Darmakusuma niku ora lali karo sik nyoblos. Lho. Ora lali tegese piye kuwi? Biyen dheweke dadi ratu niku dipilih. Sing milih nggih kula Petruk adat saben ngaten. Wong iki napa dadi niku lali. Ah niki mboten kula jak salaman nggih mboten gerah penggalih, mboten lara ati. Niku ateges nalindra sing merakyat. Mboten kaya sampean. Sampean ora ana wong nyembah, ora ana wong dodok kowe kon dodok ora metu. Ambune Bagong ngopo to? Omong urung-urung kok wis tekan kono. Lah kok aku mung jelaske kok, Tru. Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi ora beda-bedake antaraning piyayi karo kawula. Panjenengane sadar diri. Waduh. Ngono, panjenengane iso lenggah jampar ke prabon iki merga saka suaramu, suaraku, suarane Semar lan kabeh rakyat kawula Negara Ngamarta. Mula dheweke ora beda-bedake. Wis sing apik ngono kuwi ora kok bareng dadi kok lali karo sing biyen dijaluki swara. Ha kuwi iso lelengser ya gampang. Koko Prabu, nggih. Sampun to. Panjenengan kalian Bagong menika kalah titis. Ah, Kresnane ngerti kok. Lho. Kok njuk Kresnane aku ki apamu anu? Sinuwun Kresna, maksudku ngoten kok. Ngerti kok kakangne kok. Oh, wis. Ora nganggo nalar. Jeneng nganggo nalar sapa? Petruk. Wong aku ora ngopo-ngopo kok ora nganggo nalar. Ming tak liwati ndak kena duka ya. Prayogakno Bagong. Nggih. So nek kula sowan teng Mandura nek kula mboten nyembah ampun lara ati lho. Ora, aku malah entuk iso sinau karo sing entuk ucapke mau. Ya pancen bener kabeh mau pancen kudu ngono Bagong. Lah, ngono arep wong kaya ngene ning iso nyadarke wong. Yo, ya aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa tiba to padha-padha. So mleh nek ngendikan niku nganggo dipikir aja waton ngendikan. Yo, nggih. Prayogakno. Pun prayoga wajan. Jaku ping baleni kok langke kula ya ngertos. Petruk. Wonten dawuh Ndara. Prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun sekeca den. Ponokawan Petruk Raharjo Saprabtamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Ponokawan Bagong Padha Raharjo Saprabtamu. Ndara Janaka ni. Iya. Wah, jan pun dangu mboten teng Karang Kajempel. Iya Bagong, nggih ayo ora kesaur utange nek sampean mboten teko. Iya Bagong sesuk tak perlokke. Arek ngoten mumun lali kare sing ngomong. Iya. Ponokan Petruk Padha Raharjo, ponokan Bagong Padha Raharjo. Petruk Bagong padha slamet. Wilujeng bektine kula katur Ndara Nekula Sedewa. Wilujeng den bekti kula kunjung Ndara Nekula Sedewa. Iya. Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana. Iya Petruk, ndak tampa pangestuku tampan ana. Petruk dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan
mongko tanpa tinimbalan mara diake matur marang panjenengan ingsun panakawan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus dening bapakmu Semar. Samun para matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binun teling ron kula pawur ento ambo bilih wonten tempat kula anggen kula munjuk atungsa paduka sanata. Kula ngrumaosi bilih kula menika namung batur, kula menika namung tiyang ngandhapan, kula menika namung wong asor, kula menika namung piyak kawula alit. Mila menawi wonten dunadung kaping ngatur kula diagung pangaksami. Ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Wale malam menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene panakawan, ana apa dening Bapakmu Semar? Nuwun sewu. Sawetawis kula tak nirokke napa sing dingendhikake Bapak Semar. Sampun ngantos kula mangke dipun dakwa nenggoni tembung undak ing pawarta sudaning titipan. Undak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Undak ing pawarta menika sampun wantah jaman sak mangke upamane lor desa ngenten wonten ula gedhene sak jempol, mengko tekan tengah desa ana kabar ana ula gedhene sak lengen. Mengko tekan kidul desa wis ana kabar ana ula gedhene sak glugu. Kasunyatan kan kabar menika sampun boten jumbuh jaman sak mangke menika sampun wantah. Iya. Lajeng sudaning titipan menika malah sampun dados adat budaya. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor namung tetes menika sampun adat dadat budaya kula lan panjenengan. Iya nanging wong Amarta ora kaya ngono. Oh nggih ning. Nggih nyuwun pangapunten. Bapakmu ya kene. Bapak niku pun nonton sesasi niku kaya wong lara ning jane waras. Kaya wong bingung pikire ning jane bapak niku mboten gagas napa-napa. Mung delek-delek enten lincak. Pendak-pendak disuguhi napa-napa karo simbok mboten nate didahar, unjukan ora nate diunjuk. Ah, kawontenan sing kaya ngoten niku ndadekake bingung rasaning Petruk kali Gareng kali Bagong. Mula terus kula sowan ngersaning bapak. Pak eneng apa to pak jane? Nek bapak ki menggali anak-anak, anak-anakmu kurang piye? Bapak ki wis sepuh. Nek bapak kuwi gula mentah aku Gareng karo Bagong, aku isih bocah Gareng isih bocah Bagong isih bocah kuwi tante dadi tanggung jawab wong tuwa. Ning yen anak-anak wis mentas kabeh kaya ngene iki duwe tanggung jawab gula mentah karo wong tuwa. Mula nek bapak duwe penjaluk apa-apa, matura karo utawa bapak ngendika karo anak-anak. Aja mung mendel wae kaya ngoten niku mengke ndak dadi bingung atine bocah-bocah. Bareng kula matur kaya ngoten tuh bapak krekel-krekel kerso ajeng ngendika. Bapakmu ngendika apa panakawan? Bapak ngendika ngeten iki nuwun sewu lho kula tak nirokke suarane bapak utawa ngendikane bapak. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Nala Gareng Petruk Bagong janjane aku iki ora gagas karo kowe. Kowe uripmu mulya ya syukur, kowe pambudidayamu dhewe. Dene uripmu sing kurang kepenak kuwi janjane mergo rasa kesetmu. Sing saben dina tok tandur ana ing atimu. Kuwi ora tak pikir mergo kowe wis gedhe, kowe iso nggula wentah rasa, kowe iso numangkarake pikirmu nggone ngadepi marang urip kuwi ora tak gagas. Ning bapakmu kuwi duwe kewajiban. Biyen aku mah didadekke dewa, trima didadekke titah mergo aku kuwi wong sing mendem katentreman, wong sing mendem karukunan. Mula aku terus didapuk dadi pamomong para satriya-satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu sing dadi utusane ngadil ya kuwi mbrasto angkara murka ana ing jagat supaya jagat iki kebak katentreman kaya ta para Pandhawa. Ning gagasen truk. Niki suarane bapak lho. Iya Petruk iya. Gagasen. Aku melu para Pandhawa kuwi semataun-taun, mbok menawi 10-an taun. Biyen jaman Ngamarta madeg sepisan kuwi negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya, negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah karta tata turaharja kuwi negara Ngamarta. Ning saiki kok ora kaya sing tak rasake jaman semana. Coba tok-tok gagasen. Ngamarta saya suwe saya ringkih, Ngamarta saya suwe saya ilang yonine, ilang cahyane mergo apa? Tontonan para kawula ngendi-endi papan padha bentak sirah padha gejegan
padha rebut bener, padha sikut-sikutan gegedene padha adu atau sing balung leting kulit ming perkara bab sing sepele. Luwe-luwe akeh saiki sing mentolo karo kanca wange, mentolo karo sedulure mung perkara gegayuhan sing bakal ginayuh. Lho. Kanan kaya ngene iki nek tak rasa nek suwe-suwe kawula ora bali. Padha percaya marang para Pandhawa, negara Ngamarta kuwi kena tau pamake mung kari sak siring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar, ora semene mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula aku pengin duwe gegayuhan supaya Ngamarta kuwi tetep dadi negara ingkang hanjayeng bawana, kuncara kaluka, jayane ngrat. Yen perlu iso dadi pengayoming para negara-negara liyane negara Ngamarta, kabeh padha urip-urip tentrem majinamatan daya dirayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah carane pripun, Pak? Terus Bapak ngendika, carane aku pengen bangun kayangan. Lah kula kaget. Bapak niku wong sekeng, bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong mlarat ora bangun kayangan iki, bapak niku gablek napa nuwun sewu lho niki. Kasarane bapak niku duwe napa? Wong upama bapak niku nek kena kula aturke ciri gatheke bapak. Kula niku nganti bingung gagas wong tuwa kaya bapak. Kula duwe mbako ya dirusuhi, duwe rokok ya dirusuhi. Kok ajeng bangun kayangan? Lah, kula lagi mikir bapak arep bangun kayangan niku bapak wis ngendika, Truk. Kaya aja kaget, aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong embane kaya kayangan saka Mas Muti ora jamrut dari geni kuwi ora. Ning sing tak bangun ki moraling para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tan prabeda kaya ning kayangan. Kayangan ki kebak kanikmatan, kebak katentreman, ora ana rasa memungsuhan, anane mung sayuk rukun tunggal cipta rasa lan karsane. Mula aku pengin mujudake kawula Ngamarta uripe pindane ana ing kayangan. Mboten niku. Ya kok kawula ingkang tentrem, kawula sing rukun, kawula sing gemah ripah loh jinawi, sartane kawula sing demen marang katentreman lan karukunan tunggal cipta rasa lan karsane. Lah terus pripun, Pak? Ning syarate ngene. Kowe tak kongkon sumane negara Ngamarta, para Pandhawa turana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Sebabe napa kok dadak para Pandhawa? Pandhawa kuwi dadi songsong pangayomaning para kawula, Truk. Kawula ki janjane ora butuh diwenehi dhuwit, ora butuh dibiyuki brana picis. Ning kawula ki butuh dicaketi karo para pengarepe. Kawula butuh dicejaki rasane karo para pengarepe supaya gumregah, gumregut rasane para kawula bangun negara, bangun bangsa Ngamarta sak wutuhe supaya gemah ripah loh jinawi. Mula para Pandhawa tak kananti nyaketi gumregahing para kawula nggone bangun praja supaya Ngamarta tetep dadi pepunjering negara-negara ingkang nengenake marang katentreman lan karukunan. Mekaten menggah menapa ing sampun dados satur kula katur kersa paduka sinuhun Prabu Darma Kusuma. Mila sowan kula wonten kersa paduka sinuhun Prabu Darma Kusuma menika nedya mboyong dhateng sanata Prabu Darma Kusuma rawuh wonten ing Karang Kadempel ngrancakaken wangunanipun Bapak Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Beres iki. Rampung, Gong. Terus piye? Do gelem tedak ning Karang Kadempel urung ana jawaban. Ning proposal masuk to? Masuk. Ya wis santai wae mung kari nunggu kok. Petro dalem. Kowe ngerti dhewe. Nggih, ngertos pripun. Yen to Pandhawa kuwi ora ming ingsun pribadi. Nanging Werkudara Janaka kembar klebu Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget aku tak nanti ngadi-adiku Pandhawa liyane. Oh nggih, mereka prayogi. Menawi namung panjenengan menika tegesipun keputusanipun Sinuhun Prabu Ngamarta menika mboten dipun sengkuyung dening para kadang menika tegesipun mboten sah. Mila saenipun nyuwun iga pratekelipun para kadang-kadang sedayanipun. Ora kudara apa? Piye munggo nemu mbabakan ature Petro. Wah, ayo mangkat. Kegayuane Semar kuwi luhur. Petro, nun kondo bapakmu yen pancen gone bangun kayangan butuh ragat, aja ragat saka Karang Kadempel.
ning ragat Joko Jodipati Bondo Jodipati entekno aku ora bakal awel. Matur sembah nuwun ponokawan. Matura bapakmu yen Jodipati ragate isih kurang. Ragat Madukara dintekke ya ora apa-apa. Sembah nuwun. Ponokawan Petruk yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kuwanto dadi kebutuhane bapakmu Semar. Eh, jan masuk, Gong. Wah, wis. Tentrem iki. Iki aku bendahara lho, Truk. Lho. Wong bareng ana ragate kok bendahara. Wis pokoke aku dal domongke Semar. Ya. Ngono tekan karang kadempel Semar ketua. Kowe sekretaris. Oh ya. Gareng kae humas kon wirawiri men modar. Wis awake cilik kon wirawiri wis man. Iya. Lah terus kowe aku bendahara bagian ngedumdit. Waduh. Mergane anak Semar iki sing jujur dhewe meng aku. Kowe kuwi kandhane kok wis ngono wae ya. Engko anu susunan panitiane terus. Petro nun nang ewuh kaya rasaku. Lho, sebabe Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara kembar sampun sarujuk kok panjenengan tasih paring pangandikan ewuh kaya penggali panjenengan menika menggali menapa? Mergo kowe ngerti ya. Yen to Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh uga mbutuhake pustaka jamus yang jimat kelima sada. Lho. Niki? Iya, Petro. Kagem menapa? Ndarawati ketaman Pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Temajati yen to tinumbalan pustaka jamus yang jimat kelima sada. Mula sadurunge kowe sowan kepingin boyong pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu Ndarawati wis mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Mengkono Petro dadi ewuh kaya pangrasane ingsun ponokawan. Gong, eh? Kalah dhisik awake dhewe. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati napa? Pengen nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Lho, kuwi gatine dienggo tumbal negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Wis iki kowe karaku bali nglentung. Sik, Truk. Aja ngono. Iki perlu dibahas. Lha arep bahas piye wong awake dhewe kalah dhisik kok. Nuwun sewu sinuwun. Diagung Pangaksami paripaksa kula minangka badal wakiling Petruk. Iya ya ponokawan Bagong kepiye? Nuwun sewu lho niki kula mboten ajeng nglincipi carang papak nika babar pisan mboten, mboten ajeng adu-adu. Mboten ajeng ngedhu mriku kali ngedhu mriki ning secara fakta kula mengaturkan. Iya. Piye ponokawan? Sinuwun Prabu Ndarawati menika Ratu Ndarawati. Iya. Mongko jejuluke Prabu Sri Bathara. Tegese nek ratu nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara kuwi ateges piyambakipun menika nadyan ketoke menungsa ning jane ketitisan dewa. Nggih to? Iya. Mula pun kondang nek sinuwun Ndarawati niku titis Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Mongko jagat niku sing jejuluk Sri Bathara niku mung loro. Siji Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya niku Sri Bathara Rama Wijaya niku ya titis Wisnu ning saniki pun wafat. Udah. Pun boten wonten. Lah nitis teng sinuwun Prabu Ndarawati. Saniki ngaten. Sing jeneng Pegebluk niku pacobaning Gusti sing tumanduk dhateng titahipun sing titah wau mboten nate nindakake dawuhing Gusti niku mesti bakal entuk bebendu kaya dene Pegebluk. Mula Pegebluk niku bakal tumiba teng negara-negara sing kawurane padha nungsang puyang ora tau nindakake dawuhing Gusti ratune Ratu Angkara Murka niku mesti ke Taman Pegebluk. Ning saniki kula aturi menggale den digelar digulung aja waton percaya karo wong. Ngestina niku sing dadi ratu sinten? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat. Ratu Angkara Murka mboten ketaman Pegebluk aman-aman saja.
Terus Wirata sing dadi ratu ratu lumrah niku ya ora ketaman pegeblok. Terus Kumbina sing dadi ratu ratu lumrah niku ya ora ketaman pegeblok. Saniki kok Ndarawati negara sing ketunggon dewa sing nitis teng nalendrane kok ketaman pegeblok niku nek cara kula napa mboten prayogi dicek dulu. Cek blang tak nyone. Cahidan ora. Maksudnya diteliti sih, ngono lho. Diteliti, dititi periksa. Apa pancen kepara nyata, Ndarawati ke taman pegeblok. Nek mboten lho, sapa sing kapitunan, ya tro. Pustaka Jamus Limasa deniku mboten kok pusakaning para Pandhawa. Nek niku panggesanganipun kawula sanegara Ngamarta. Nek nganti pustaka Jamus Limasa do uwal saka tanganing para Pandhawa, mongko ming dinggo tumbal. Nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku ora bakal bali meneh teng tangane para Pandhawa. Ning nek tenggene Semar mboten pisah kalian para Pandhawa. Pun saniki mampenggalih. Percaya Kresna napa percaya Bagong? Nek percaya Kresna mang paringke Ratu Ndarawati, nek pusaka sampeyan ilang ampun sambat ponokawan. Nek diparingke Bagong nggih cukup matur nuwun kemawon. Kok ora nyimpul to, Gong? Wis cerewet meneng lho. Angel e wong omongan iki padhak-dake. Ngoten, pun saniki milih satu di antara dua. Waduh. Iya. Nang Jakarta e. Ayo, iya. Kudu iso bahasa Indonesia. Satu di antara dua. Paring ke Sinuwun Ndarawati kula kalih Petruk Bali ning Semar yakin mboten ajeng gelem ngomong para Pandhawa. Sampeyan kilangan Semar, kilangan pustaka Jamus Limasada, napa Pandhawa mboten kacuk? Sapa sing gawe wedang? Angka loro nek sampeyan maringke pustaka Jamus Limasada tengene Bagong ora pisah karo para Pandhawa, ora dinggo tumbal, mergo Pandhawa melu rawuh teng Karang Kajembel. Tegese pusaka tesih slamet, pusaka tesih aman. Tur sampeyan isih iso dimong karo Semar Badranaya. Aning kilangan Ratu Ndarawati. Mengko aku sing dadi ratu. Nang kaya Kresna wae iso. Weh, iki wangsuk ngono mangadilen kowe. Adi adang. Lino wis adi adang ora. Ngoten mawon, pon niki sakniki dibahas kali Petro. Kula menyelani to kok mang penggalih Den. Mang penggalih ya, Tru. Ha iya. Mosok negara ketenggon Bathara Wisnu Dewa tukang nentremke jagat kok ketaman pegeblok niku nek mboten dititip periksa nyemelangi lho Den. Saniki mergane akeh, ketoke kanca ning jane dadi mungsuh, ketoke sedulur ning jane tegel nglarani karo kancane dhewe. Mula kudu ngati-ati mergo sewan sandangan Kresna iki teng pundi-pundi saniki pirang-pirang. Kudu ngati-ati Ndara. Sri Baladewa Narpati tuwi nares swara Kresna kalangkung tresnani. Tresnani ro marang jabanon cinawi. Oh. Panus maning jajaran sekertaning bawana iblis lan ati Petruk. Petruk anong bolo. Ponokan Petruk. Waduh. Gong iki sing dadi masalah kowe lho. Nanti neng sing duka kaya ngene iki mergo suaramu mau. Wangsuli rapopo. Ha iki ratu we. Alah ora masalah we panganane segoe kok. Ha iya. Ha wis, sing beda ra mung sandangane dheke ratu awak dhewe kere. Ning di mata Tuhan semua itu sama, Truk. Ha iya. Ha iya bener. Wangsulan ora masalah. Nek dadi geger dadepi. Alah dene wis kebacut tekan kene kok minggrang-minggring. Adimu kae guneman apa? Adimu kae guneman apa? Gong menengo sik to. Alah kowe iki jiri kok. Nuwun sewu kelepatanipun Bagong kula sing nyuwunaken pangapunten. Mesine kowe rasa dadak kowe karo Bagong. Petruk. Kowe nyula metho rembuke Kyai Prabu Ndarawati. Kowe nyegati rembuke Kyai Prabu Ndarawati. Lho, rembuk sing pundi? Kula mboten ajeng niat nyegati rembake Sunan Prabu Ndarawati. Kyai Prabu Kresna tekan kene iki bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Wigatine bakal kene ora tumbal wadaling kula Jeng Ndarawati supaya waluyane para temajati jadi temah mulya. Lah kok adimu Bagong langap-langap
ngapu capek ndrewili guru maneh kaya grojokan. Kaya ora ngerti tata krama. Kaya ora ngerti unggah-ungguh Bagong kuwi diwulang karo gerangane Semar apa ora? Mandel ora aku. Wangsulana kowe iki ngapa ta kowe iki? Ayo ta, gek wis wangsulana. Alah dene aku ki adimu aku ora tak belani, Truk. Dek napa nang nggon aku nek njaluk utang anyer mimih. Saya aku dunak-unake kowe blas ora belani karo aku ki piye? Nuwun sewu, lumute Bagong nggih pundi? Bagong ngarani ya Prabu Kresna ki panjalmaning mungsuh. Bagong dakwa ya Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Cetok banget dening matur mangke Prabu Puntadewa. Ayo. Saiki aku kowe kokon karo kowe kowe bali. Bali pripun? Bali yo kandha karo bapakmu. Bali yo bapakmu aja kon bangun kayangan. Bapakmu ora san duwe kekayaan bangun kayangan. Mangkene to, bapak niku ora nyenggol sampean lho. Bapak niku ora nyenggol Sun Prabu Ndarawati, kula sowan wonten mriki nika men diutus dening bapak supaya mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Supaya mundi pustaka jamus 5 sada. Gone bapak kepengin dandani moraling para kawula sak negara Kamarta supaya Bali urip rukun tentrem macinamatan tunggal-tunggalan siji lan sijine. Mboten duwe niat napa-napa. Lah kok Bagong drangap-drangap ucap-ucap nang ngarepe Kyai Prabu Puntadewa. Bagong duwe penemu napa penemune Bagong kleru. Coba kula tak takon. Bagong duwe penemu apa penemune Sun? Bagong niku kleru. Sun Prabu Kresna menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu mestine lho. Nek upama dewa ndawake pegebluk niku teng negara sing ratune Angkara Murka kawulane ra tau manembah niku mesti ketaman pegebluk. Merga pegebluk niku pacobaning sing gawe urip tumrap titahe. Napa sing dikandhake Bagong niku ketemu nalar, klebu ngakal. Ngoten. Dadi ampun nang klerokke ampun nang luputke. Bagong niku malah ngelingke dateng Sinom Prabu Puntadewa aja nganti kesuruh dalan sing kleru. Ya to, Gong. Ha iya. Padake ora ratu nek mung lulusan SD. Aja kebangetan Gong nek dadi geger. Geger ya geger. Aku nek ngene iki wis ora wedi sapa-sapa, Truk. Piye, wangsulane, Truk? Iya, tak wangsulane, tak belani le. Ha ngono, mangkat wong loro kok dhewe-dhewe. Mangkat wong loro ki ya mukti wong loro, rekoso ya wong loro. Lah iya, lah iya. Wose kowe bali ora? Nun, wose kowe bali ora? Bali teng pundi? Bali nang omahe bapakmu Semar. Kondo karo bapakmu Semar. Bapakmu ki wong sekeng wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Bapakmu ki meng batur. Bapakmu ki meng ponokan karo bangun kayangan iki bapakmu ki gablek apa? Ora ngilo karo cengle. Ora ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong kere karo bangun kayangan iki gablek apa aku tak takon. Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah iki. Ah, ngono. Wes, tak boto iket mau e. Nek sampean ngonek-onekke Petruk, Petruk wong larat, Petruk wong ora duwe ora masalah. Ora masalah tak akoni, pancen Petruk niku ngakoni apa anane kula urip kangen. Ana teng jagat niku lho tak akoni, nek pancen kula ora duwe, tak akoni kula ora duwe. Kula dina kula dece wong ora duwe wong larat, tak akoni kula ora apa-apa. Ning aja ngembet bapak. Aja ngembet bapak. Ngoten. Aja nganti sampean ngunekke bapak wong sekeng, wong ora duwe, aja nganti sampean ngunekke bapak niku wong melarat. Sampean iso ngunekke bapak wong melarat niku sampean nyawang saka ngendi? Hmm? Saka ngendi? Kok ngendi wae, Bol? Lho. Sabar kok, men aku ya panas e bapakku tak tresnani e. Saben seminggu bisa tak tukokke mbako e mung dunekke wong sekeng, wong ora duwe. Wong ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi, Truk. Lah iya. Bareng wis dadi ratu ngunekke kawulane wong kene, wong gedibal, wong ora duwe. Oh, alah kowe iki mbok kelingan to, Mas, jaman arep magang dadi ratu mbiyen munduk-munduk nang omahku. Eh, Gong, kowe nek nyoblos aku kene tak aspal, kene iki tak naik cakruk. Nyatane saiki ndi? Ah, telek, Bos. Ayo, ayo ora ana nyatane. Bareng wis dadi karo wong kere kene kok le sia-sia kebangetan mbok yo gagas kowe mbiyen uripe nang ndi ha mulemu nang ndi sabar sabar apa kok malah nangis ngapa lara-lara atiku Truk apa dunek-uneke atiku lara-lara sumpah boleh kebangetan kok kono ana nayaka praja kok kelakuane aten-atene kaya ngono kowe ngunekke bapak kere iki kok salah saka ngendi. Kowe mbiyen urip nang ndi? Jaman nom-nomane jenengamu kok krasana.
kowe urip nang Widoro Kandang, kowe anak Demang, kowe iki ming mikul garu, kowe nggawa luku nggo nyambut gawe nang sawah. Nang bareng saiki kowe dadi ratu kok lali karo asal mula bukane. Biyen utama upama kowe ketemu karo kangsa modar biyen-biyen kowe bae. Ayo. Kowe ngerti apa? Ngerti. Lakon apa kowe? Kangsa adu jangkrik. Jago. Jago. Kelingan aku. Mangkel mbok biyen tak duduke iki lho anake Basudewa sing wonge bule. Modar jeneng aku wis bres. Ora gleleng ngene iki wis. Wis dikijing. Gus. Wis dikijing, wis dikijing ora. Olahrake ati sembecengan. Sampeyan nyawang bapak niku saka pundi? Aku tak takon. Kok iso ngunake bapak wong kere gedhi bak 17. Wong lek nyolok mripat, mbok nek omong ki sing penak. Betro, ora basa karo Baladewa. Basa sanono, sampeyan ora tata krama karo wong tuwa kula, nggo ngopo kula basa karo sampeyan? Hah? Sampeyan nggih ngono lek dadi wong Jawa, Mas. Nek pengen basa, basa nono. Nek mau dijiwit, aja sok jiwit. Nek mau ditabok, aja sok nabok. Niku salokane wong Jawa. Wong sampeyan wis ora blas ora ngregani ro bapak kok Petruk ro bakon kon basa karo sampeyan iki sing tak basani apamu? Lho. Mumet sirahku. Mergo bapak diece. Aku rung pancang. Oh. Mbok omong ket mau ora. Ditinggale aku ro kanca-kanca iki. Mangan aku terus ra digugah. Digugah dijak munggah panggung. Lara wetengku terus. Ya diampun, amin. Asem tenan lho. Etoke sak bis ngono ya do gojek. Bareng tentang panganan kok do mentol. Asale wong kancane mangkat kok ya potong. Dumen ning Jakarta terus mlebu salon potong. Kira-kira potongane apa, mbok malah buta. Sampeyan biyen nek ora kelingan sampeyan niku dadi putrane Ndara Basudewa niku, kula wis ora bakal ngomong karo sampeyan. Sampeyan ora krasa nampa pangudange Petruk, ora krasa sampeyan niku tautate dibong karo Petruk, ora kita mung sedhela lho. Ning sampeyan wangune ora ngerti marang napa sing kula tindake karo sampeyan. Ora ngerti karo ditindake karo Bapak Semar. Sampeyan nyawang Semar kene niku rak tata lahir to, Den. Batin bapak niku Sang Hyang sapa, Gong? Anu, sapa? Sapa kuwi kakane Bathara Guru kuwi? Ayo sapa? Kelingan. Alah, ngerti aku. Sapa? Sang Hyang Ismanto. Ismaya, Andeng Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru tak omongi. Kuwi kakangne Bathara Guru dewaning dewa Bathara Guru kae kalah moncer karo bapak. Bapak iki nek gelem dadi dewa, jejuluke wisike Sang Hyang Bathara Dosen. Lho. Kok dosen? Sandhure guru ki ra dosen to? Heeh. Ah, togo kene gelem dadi dewa Sang Hyang Rektor. Oh. Togo kae tuwa dhewe. Wah, iya. Kowe karaku Pak Bon. Heeh. Ora masalah. Heeh. Ana kae iki dewa, Mas, sepeleke. Sampeyan iku nek piknik saben minggu paling pol ning Taman Mini to. Nek Petruk nek piknik teng Kahyangan. Nek adus sawur widodari widodari. Kula niku nek nyelok Bathara Guru niku Om. Kok Om? Lah kaya adine Semar e. Ha iya. Mula Om. Pun jane ngejak napa? Sampeyan ngejak pripun? Kowe bali yo ngalah. Nek dikon ngalah Petruk ora gelem. Kowe ora gelem karo Baladewa. Taunono Windanana kula mboten ajeng ngalah karo sampeyan. Lho, yen ngono wani karo Baladewa, kula mboten marahi lho, Den. Kula mboten marahi. Kawula kaya kula niku janjane mimbangan miturut karo dawing panjenengan. Ning gandeng kula didak cacing menika kok tidak menungso ngolet niki kok ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak. Petruk nika menungso kedunungan rasa. Nek kula didak karo sampeyan kula niku ya iso males. Mula aja sok demen ngidak karo kahanane wong liya. Dadi nek sampeyan wis sikara karo bapak, kula ora nrimake. Lho, yen ngono wani karo Baladewa. Lho, kose perkara wani kula mboten ajeng wani nek ditantang Petruk sakjroning urip niku ora tau mambu penantang. Nek kula ditantang, kula wani. Lho. Wani karo Baladewa. Wani ya, Kang. Wani.
wes modar ya men. Lho, sing anu optimis. Optimis piye kono duwe nenggala kowe. Duwe alugara kowe. Nah, dhewe tutuk alu. Jojo nenggala modar piye? Wes pokoke nganu mbelani bapak diantepi. Yen pancen mani karo Baladewa saiki tak dadi semboro. Semboro nopo? Sapa sing cilik gedene iso ngurung kadadeni Baladewa nang boyong pustaka jamus nang silat mlosoto. Nopo niku? Dong ora kok. Kecepetan. Jenenge trompet wis mesti salah wis urung njupen niku. Koyo alon-alon wae Mas wektune isih semengi kok. Susu-susu iki selak ngopo? Sapa sing cilik gedene iso ngurung kadadeni Baladewa? Wenang boyong pustaka jamus miyang jiwat lewasoto. Nuwun sewu, Bu. Sampeyan sing nantang lho. Yo, metu jaba Mas, dikira Petro wedi. Metu jaba. Wah, ora minggat greden nenggala. Jeblok ketemu malam kowe, ha. Manuk semaning jajan Petro. Aja mlayu saka Baladewa. Petruk wis metu lah kok Bagong malah begogok neng kene. Niki nganten sinuwun. Petruk wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Aku lho kenyambut gawe napa? Tegese piye? Terus kula nganggur, Petruk perang kula nganggur. Wah, isen ditonton kawulan kula negara Ngamarta. Terus karepmu? Petruk kakang kula. Baladewa kakange Kresna. Kakang musuh kakang, adi musuh adi. Wah, caidan. Mbah Batur kok nantang ratu. Poko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong kowe nantang aku kok. Anak wani. Lho. Apa dikira aku wedi karo kowe apa ya? Ayo nek pancen kowe wani karo aku. Aku ora mbibiti perkara lho, sing mbibiti kowe. Aku sutek yen to pasuran karo ponokawan ning gandeng suaramu sajake wis nyangklak sak nduring tenggak. Kowe wis nyias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngejak piye tak turuti. Gayeng iki. Tenane, lho. Apa dikira aku wedi karo kowe? Walah. Nek ngono ayo ngendi papane wong neter kadek gayan. Ning apa kowe ora iman karo nyawamu? Iman nggo ngopo? Urip bendina mung ditogah tagih wong kok. Modare wis esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Lah wong kaya kebangeten ciduke kok kredit lho. Ora ndek-ndek to. Rumangsamu. Wis men modar mbok men. Ayo ngejak piye kowe? Kowe pusakamu apa coba aku tak takon. Pusakamu apa? Lho, pusaka kula mung siji, apa? Kewanen. Kewanen ku ora bisa dadi. Takran kowe iso menang mungsuh aku nek ming paitan wani tok. Yen pancen arep perang kuwi kudu duwe daya. Kumandel ya kuwi kumandel lahir lan batin. Aku gawa senjata cakra. Kowe tak cakra pisan modar. War ngetokke apa? Ngetokke apa ya aku ya? Kira-kira sing ngedap-edap ngetokke apa ya? Arep ngetokke apa? Pusakamu pusaka apa? Ngetokke apa? Kowe tak pateni. Wah, tubruk tak ileng-ileng lak untir gulumu modar. Lho, aku ora iso mati. Lho. Setringe anyar, ora. Lah kok ora iso mati? Mergane aku nggawa ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Oh, ya. Iya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi dienggo nguripe wong mati sing durung winanci. Mula aku mati urung tekan wektune, aku mundi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Urip meneh, aku ora iso mati. Ah terus aku mau kena jata cakra mati. Terus tak uripke. Lho ora. Wah, kok ora? Lah wong kowe mungsuhku kok nguripke. Ah ya wis ora sida. Lah rak apa to wong ora sida, ora urung, ora wani kok. Kono kawan Bagong aja guyon ning kedaton. Petruk tututana kadangmu penggaen aja nganti wani karo Koko Prabu Mandura. Nggih, ngetokaken dawuh. Nyuwun ngapunten nggih sinuwun.
kula wau damel geger teng pejaton negari Ngamarta ora dadi ngopo para kawan nun nggih. Matur sembah nuwun kepareng kula nyuwun pamit madal pasinan sinuwun kula tak ngoyak Petro. Tak elekne Petro ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Iya para kawan nggih. Matur suwun. Iya ya sing hati-hati. Nyuwun pamit ide palila. Iya ya. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Sembah sewu. Nuwun nyuwun pamit madal pasinaon pasilan. Heeh pasilan nyuwun pamit. Iya ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Kresna dipun sekecaken nyuwun pamit punten nggih. Iya ya ponongan Bagong ora apa-apa. Kula nyuwun pamit. Iya ya sing hati-hati. Ndara Werku Dara dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Yo sing hati-hati. Ndara Janaka kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing hati-hati. Ndara Rasa kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing hati-hati ponongan Bagong nuni nggih. Sampun pareng nyuwun pamit kula tak mrepeki kali Petro Kancong Bolong. Iya ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Lah nggih. Mergo Petro niku pancen wong dugal tenan. Nek mboten delekke wah wow, iso geger tenan. Ha Prabu Baladewa kok diwanehi ro Petro. Piyayi diwanehi ro kere. Ha ta? Iya. Nyuwun pamit. Iya ya sing. Madal pasilan. Iya ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Sini won Kresna nyuwun pamit. Iya ya, sing hati-hati Bagong Joko ya bocah cilik. Nggih, kula nggih ngati-ati kok. Iya ya. Ndara Werku Dara kula nyuwun pamit. Yo yo sing hati-hati. Ndara Janaka, iya ya sing hati-hati. Ndara Nekula Sedewa nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing hati-hati. Nun nggih matur sembah nyuwun pamit. Iya ya. Pun nggih ten. Iya ya. Sampai terus jan wis bocah kok ya kuwanen to ya mboyo mau iki dibengkak aja nganti dadi regejegan. Sing jeneng geger iki iso dirembuk sarana bedamen. Nggih to? Iya. Aku kok malah wani karo Prabu Baladewa ora kriwikan dadi grojokan. Ha iya ta? Iya. Nggih ta sinuwun? Iya. Nek mboten kula sing ngendhake mboten rampung-rampung. Parang kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik nggih. Wah, jan kula melu deg-degan nek nganti Petruk di gelandang nenggala. Petruk mati, bapak preso. Wah, Petruk mati mergo Baladewa. Rak padha karo niki-niki sing dor gejekan wong-wong sing cilik-cilikan sing gedhe dadi do melu-melu to. Ha ta? Iya. Pun nggih nyen mamun nggih. Iya, iya, iya. Pun nggih sinuwun. Iya, iya. Sing hati-hati. Pun nggih, Den? Yo. Pun nggih, Den? Iya, sing hati-hati. Jan aku ndek habis pikir. Tak pikir-pikir enggak habis-habis. Aku Petro kok wani kan sing Prabu Baladewa iki sing digo menang apa wis coba. Ha iya ta? Iya. Jengkelake temenanan Petro iki jan. Mau wis tak weling lho saka matro nek ana apa-apa aja wani, ya. Heeh. Ana nganti wani engko ndak kriwikan dadi grojongan ya, Tru? Heeh. Ha kok tekan kene kok wani ro Baladewa. Ya. Ya. Jan wis nganti tratapan lho kula. Iya. Kon ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing hati-hati. Nun nggih nyuwun pamit ora kosek. Kowe iki ngopo to? Pamit kok bola-bali. Wis tekan kono bali meneh. Wis tekan kono bali meneh. Ha kok ora tanggap ta iki? Kok ora de ngulungi pira ta pira? Oh, piyai-piyai kok ora ngerti sasmita. Wo, oh, kowe njaluk sangu to. Kowe njaluk sangu to. Wis ket mau. Ratu Lenggah Siniwaka kuwi ora nggawa duit Bagong. Waduh. Siti-siti ora. Ora nggawa. Wah, jan wis pait. Aming glelenge cok. Limet duwe tong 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 tong. Macam apa itu? Sampean aku ra duwe. Ah, ya tunggalane iki. Mung pahitan rek. Rek dengkulmu mlocot kuwi rek. Ratuwe padhake apa ora? Ora duwe. Waduh, urung ditembungi. Wis muni ra duwe. Den, sesuk nek ning Karang Kadempel Bagong aja ngisini-sini. Oh, nggih. Nggih ngoten mawon nggih. Iya. Ning dilunaske. Iya, ketak lunaske. Nggih, nyuwun pamit. Bareng kayak iki ngopo kok mung mak nyong ngono tok. Duh tenan ora apa dompet kula tiba e dompetmu tiba heeh ya cah cukup padake cah tipis
tiba nang ndi? Hale mbegogok ngamping teng mriki kok. Kula nang jaba ora teng nang ndi teko langsung masuk mriki. Mbegogok teng mriku tiba ya nang kene. Lho, isine apa? Warna-warna, duit, sertifikat. BPKB. Lebu dompet kabeh nggih. Duite pira? Manut pira? Lho. Duit kok manut ora? Wah, mesti ora metu. Wis. Gawe tipu muslihat apa meneh iki? Wis ora ana iki, wis metu pun parang sinuwun. Nyon pamit. Yai Prabu kok gemujeng kula niku nek gagas Bagong ngendi-endi kok padake omahe dhewe dumeh ra diwenehi dit kok njur bengok-bengok nika mangsawang sarunge diplotroke Bagong niku ndugal warisan Yai kula wonten dawuh kula nyuwun pamit madal pasilan kemarang Maduka angendhaken ngampurkanipun Koko Prabu Mandra sampun ngantos kelajeng Yayi Koko Prabu nggih sembah kenging gorekaken dene Arjuna kula men paring adawu Yayi ewohaya ing pangrasaning pun gagang menyang sapa pustaka jamus kelima sada bakal ndak aturake kunjuk marang Koko Prabu Ndarawati apa ndak pasrahake marang Semar siadi padha meneo iga partikel sarta pamrayoga supaya enteng sesangganing pun gagang Dimas. Wah, aku percaya karo mbarep kakangku ora mung tak anggep-anggep dadi sesembahan nanging tak anggep dadi wong tuwa. Mula apa sing mbok putusake babakan perkara iki aku mung kari manut. Dimas Janaka kepiye? Mboten marep barbah pisang. Nanging menapa ing sampun dados pengendikanipun Kakang Mas Panenggak kula anggaris ngandhapi dhateng pengendikanipun Kakang Mas Yudipati Koko Prabu Werkudara apa ora ketang sekelimah matura marang pun Kakang kepiye mungge ingkang bakal ndak tindakake gandheng wancine wis bedhug manembah marang sing gawe jagat manembah wanci bedhug tengange sawise manembah aja lunga saka papan nggon manembah nyuwuna kepadang karo sing gawe urip. Aku percaya barep bakal entuk wenganing dewa tindakno. Dimas pun Kakang bakal nindak kepengang dadi aturing Dimas Werkudara
nanging babar pisan bubarno kang podo sebo ingsun narso tedak oning sakjroning kedaton kaya wis paripurna pasewakan ingsun keparengake podo jejengkaran Yayi Sena paripurna sang nata arsa Oh,
sak cekapipun semoga.